pamer-pamer. Ki nembe anake pengajian jamaah ngarani ibunya ini pamer ki nembe anake. Yakin pasar kewan tok kene ki. Ki udah lagi pamer. Selangkah-langkah tukang ceramah ki bisa dadi nilai dakwah ki nyudu lagi pamer. Nyong lagi cerita hukum efek ben aja terjadi tumpang lamar kayak gue Mbekayu Sartinah. Ge ngot disit aja pamer-pamer baik kan. Dalam-dalam. Oh selamat, makasih ya Allah. Ngeten-ngeten. Teng Cilacap niku ana basa aja nganti terjadi tumpang lamar. Tumpang lam. Wong tumpang lamar ku jan ora ilok banget kowe. Kenapa ora ilok lho? Kanjeng Nabi kan ngendikaken, "An-nikahu sunnati famar rahiba an sunnati falaisa minni." Pernikahan adalah peraturanku, kata Nabi. Barang siapa tidak menyukai sunnahku, maka dia bukan termasuk golongan umatku. Sing dimaksud temriki bukan umat jeng Nabi, orang mung sing ora gelem nikah. Yang menggagalkan pernikahan orang lain termasuk bukan umatnya kanjeng Nabi, menggagalkan pernikahan orang lain termasuk boten seneng karo sunnah kanjeng Nabi. Contoh ngeten. Kula mumpuni wis dilamar karo santrine Mbah Khudori Tegal Rejo Magelang. Yang ngapurane sing ganteng-gantenge ndaramil kapolsek sing tek pilih ya wong lanang sing sarungan. Angger milih kiai mestine ya wis kagungan bunyai. Aku enggak mau jadi yang kedua ya, sorry hello. Emangnya gue wanita apaan? Sing tegolet sing sarungan, sing bisa ngimami nyong, dhuwur ngilmune. Soale napa? Nek nun sewu golet bojo kok kaya contoh Kang Sarwono umpamane. Salate jamaah ngadeng glongan. Kadang-kadang ngesi dadi kentolodong. Nyekele kitab Toret ditoto dikeret. Dinantina nang pos kamling teplek kue kasut, teplek kue bedor, teplek kue cingik. Solate jarang, dinantina dadi kentok, lauli bojo kaya nyong, lapar dinantina nyong dadi tukang sentak. Dinantina sing lanang sentaki, padahal wong lanang kan kudu diayani bu. Lah si lanang ngucap dek tulung ke anu gawek na wedang kopi ya merga nyong titel lebih dur ngilmun lebih dur ya semur kopah kopi kopah kopi sentaki toki sini si lanang ngucap anu dek tulung ke tening mas gulune cengeng temen ya tulung plerit na ke nganggo minyak telon nyong semur copot. Kan repot, tapi angger sing digolet sarungan nyonya pokoknya sendiko dawuris uli kiai, uli anak santri, anak kiai anu santri lah dinantina terlus-lus nang nyong. Kula wis dilamar nang santri Magelang kana lah ternyata nyong wis gena-gena dilamar. Bapake kula jawab, umpami nenek nggih gambaran. Non sewu nggih Mas Santri, niki mumpuni kan jadwale pun penuh nganti 2020. Dados niki yo kudu musyawarah kali manajemene, kali Pak Kiai, kali guru-gurune mumpuni kersane antuk kenging jang ijab kabul, jenengan nggih saged memahami. Tulung kula dipari waktu sewulan, umpami ngaten. Niku sakhibahnya. Lah ternyata dheweke kanti nunggu kula sewulan, berarti dalam satu bulan itu entah kula jawab iya ataupun tidak, wong tane kula mengiyakan ataupun tidak, tetep kula niki pun dilamar jenenge. Lah ngerti-ngerti kula niki pun dilamar kok pak undang nglamar mumpuni. Engko disit lagi contoh. Menagi ku gambaran ben paham ben fakih niku tersampaikan. Lah pak undang nglamar kula, tindak tenggene guboke kula, Pak Arwan, ramane nyong jeneng Arwan. Pak Arwan kia,
jenenge santri kan wong ora nduwe duit. Dina-dina paling kur gedadar-gedodor sarungan tok. Ki karo nyong sing jelas-jelas PNS kiye. Nyong gaji jelas gajian, bengkoke nyong ya nyong duwe bengkok barangan. Angger mumpuni gelem dadi bojone nyong, mahare 1 miliar Pak Karwan. Yo larang kiai kondang. Gara-gara Pak Undang bilang begitu, bapak kulo mikir. Akhirnya gara-gara mikir, beratlah karo lamarane Pak Undang. Sing akhirnya maune arep iya jawab lamaran pertama. Tapi karena Pak Undang ngiming-ngimingi 1 miliar, bisa jadi bapak kulo abot karo Pak Undang, malah mengiyakan lamarane Pak Undang. Maka Pak Undang sudah disebut bukan umatnya Kanjeng Nabi, karena telah menggagalkan pernikahannya orang lain. Hadirin dimohon berdiri. Bola hadirin dimohon duduk kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli siddi wal wafa. Ashhadu an la ilaha innallahu wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ukhliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil adhim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kiai Wahid Ramadan, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Simbah Kiai Ari Ashar, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Ki Haji Ahmad Syamsuddin, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Ki Haji Mundirin, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Dumateng sedaya para Rama Kiai, para Bapak Kiai, para ustaz wonten ing tlatah Cipari ingkang boten waget dalam sebat asma karimipun, saestu boten ngirang-ngiros taundim kawula ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nuninjih, ingkang dahat kinormatan. Wabila akhos dumateng sedaya para forum komunikasi pimpinan Kecamatan Cipari ingkang boten waget dalam sebat asma karimipun, senajan ngaten Bapa Camat atau yang mewakili. Wabila akhos dumateng panjenenganipun Bapak undang saking mewakili Camat Kecamatan Cipari. Wabila akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek, panjenenganipun Bapak AKP beserta anggota dari Kecamatan Sektor Cipari ingkang tansah kula hormati. Wabila akhos dumateng panjenenganipun Bapak Dan Ramil saking Koramil Kecamatan Cipari beserta anggota ingkang tansah kula hormati. Wabila akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating projo, para punggawa-punggawaning projo, aparatur pemerintah desa, Desa Cipari. Wabila akhos dumateng panjenenganipun Bapak Haji Sumono selaku kepala desa, Desa Cipari, saha ketua tim penggerak PKK, saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kades, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Cipari. Mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahing manfaat. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Cipari. Wabil akhos dumateng pimpinan Muslimat Nahdlatul Ulama baik PAC napa dene Ranting Cipari ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng keluarga besar CP3M ingkang tansah kula hormati, keluarga besar Fatayat Nahdlatul Ulama PAC napa dene Ranting Cipari ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya keluarga besar KP Ansor Ranting Cipari ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng keluarga besar Rencang-Rencang Banser ingkang kula mulyakaken, ketua pemuda Pancasila Cipari ingkang tansah kula hormati beserta anggota. Wabil akhos dumateng sedaya keluarga besar IPNU IPPNU Karang Taruna wonten ing Cipari ingkang tansah kawula banggaaken. Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Bapak Arianto saha Bapak Herman dan seluruh keluarga besar Jamiah Musala Al Amanah. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge panitianya yang telah berkontribusi luar biasa. Sing keprok utangi lunas kabeh. Sing amine banter ketara utangi akeh. Muga-muga rezekine sing barokah.
panitia ditetapkan imane, ditetapkan islame, ditambahi ikhsane, paringi sehat panjang yuso, yuso ingkang manfaat ingkang barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah, amin Allahumma. Para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para agnia dermawan donatur kaparingan sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, diparingi mawaddah warahmah sakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah, amin Allahumma. Wabil akhos dumateng sedaya para calon anggota legislatif, wabil akhos dumateng panjenenganipun Gus Wafa ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula muliakan. Wabil akhos dumateng sedaya para tamu undangan ingkang jumeneng ngadeg, muga-muga imane sing jejeg, sing padha lenggang kliyasa, sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi mriyang ilang mriyange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi lara mata ilang ilang larane, dipun paringi sehat wal afiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Allahumma santriwan santriwati, santriwan santriwati, jomblowan jomblowati, mbak kakung mbak putri, sing prawan prawan muga muga cepet dapat suami, sing joko joko cepet payu rabi, sing duda randai galuli ganti, sing tua tua muga muga cepet cepet entuk rezeki, enggal lunga kaji. Allahumma para bapak haji bu haja, para calon haji para calon haja, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah, sallu ala nabi Muhammad. Gusti Allah ngendika akan innal insana khuliqa halu'a, satemene menungsa niki makhluk ingkang senenge ngeluh, diparingi panas dersula, diparingi udan yang dersula, giliran diparingi udan karo panas jari udan ketek ngilo, sembarangan banget menungsa, panas bentar cawah kape nikmati Gusti, sing pada deleweran keringete nganti blopor celake, mudah-mudahan dadi melu blopor dosane, blopor penyakite. Bu, kula ora tegel jenengan sami lemprakan, dadi merga kula ora tegel karo sampean dadi ngajine ora usah suwe-suwe. Kan ora tegel, tetep sing suwe. Sekedap jenengan ki ngatur-ngaturnya melu mbayari apa ora? Pada melurunan. Pada melurunan. Ya Allah, dadi ki judule nyong kiai urunan. Melasre lok temen, ya Allah muga-muga sing barokah. Merga pada melurunan kabeh milih ngajine sekedap napa sing suwe. Nang pasar wedhus kaya iki suwe. Ukurane suwe teng Cipari niku pinten jam? Pinten? Ya sing manusiawi. Kula minggah mangkene iki. Nggih, semangga semangga. Ya alhamdulillah saderenge kula lanjutaken monggo tamu undangan ingkang sami nderek hadir para mustami dinten menika panjenengan lungguh senajan lemprakan sekedap niki kula nyuwun bantuan Pak operator sound system pripun niki nggih sekedap ditunjuk apa nih maning nggih ya cobi kula nyuwun bantuan suara ehone diicalaken Pak. Nah, monggo. Ehone diicalaken. Nah, pun kados niki. Terus wau setelan mau ben kula mireng suarane kula. Sound kontrolnya madhep pundi niki? Nggih, sound kontrolnya mriki. Nggih. Kados niki mon mboten napa-napa, malah jelas asli suarane kula. Leres nggih? Betul nggih? Senajan jelas nang jenengan nyong ki ngeden-ngeden nggih, Bu. Ya ora papalah, wis kaiki be setelane ndak masalah. Aja diudik-udik maning kowe pentile. Kowe kan tunyukane pentil, Bu. Ya Allah, Bu Fatayat kok ngaji pikirane ngana-ngana. Njeh, monggo diatur sing penting ampun ngangge eho. Sepindah niki gedung kata, lajeng teng pinggir sawah, dados suarane nek ngangge eho malah menggema, malah mboten jelas. Dados nggone ngaji aja ada
ehot di antara kita. Jangan pakai efek, apalagi efek samping. Wis kados niki mawon malah asli suarane mumpuni, betul. Leres. Kula minggah make niki jam 2 lebih seprapat. Berarti make mandape jam pinten? Jam pira? Jam 5 sore. Berarti ngajine rong jam setengah. Oh, jebule wong Cipari kene gragas-gragas ya. Ngaji rong jam setengah, anang kene kiai ngaji rong jam setengah. Onten? Anje. Monggo-monggo. Pak niki kula nyuwun bantuan sekali sit nyontek pindang ini apa ya. Teng mriki kula ketinggal sedanten dugi wingking. Keton semrongos-mrongose. Atur mbanun sangat pun Pak. Kados niki mawon. Kula matur kali Pak operator sound system niki mbok arep diutik-utik kapentile kaya ngapa ngono kaya iki munine. Nek ngangge echo malah mboten jelas pun kados niki. Nah, wis genah banget malah kados niki nggih. Wis iki jenengan kuwi astone medang kopi bae Mas. Pun aja diutik-utik maning. Wis apik banget kados niki niki. Kula tak menyesuaikan ben kula sing adaptasi mawon. Pun senikin jenengan kari medang kopi sound systeme apik ngopi ngopi pun cekap kados niki mawon iso jadi ubah-ubah mali kados niki pun saya pun sakeco muka-muka sound systeme tambah laris rezekine sing murah berkah barokah amin Allahumma minggae jam 2 lewi seprapat berarti mengko mudune jam 5 sholat asare setengah 6. Oh model wong pasar kewan kayak gue ya. Berarti kebiasaan sholat asare mriki setengah 6. Amboten lah mangke niki ngendikan kados niku. Pinten gone semalah kala-kala jere kala-kala. Bu. Lemprakan kados niki ikhlas. Ora keduman snack ikhlas. Deleweran keringate ikhlas. Ngaji melu mambu perengus kayak ikhlas. Tuku aci diwadai gelas. Kesumangan kencur si tane nyong. Dasare kula swarante serang, tapi nek sound sisteme kados niki kula ngeten-ngeten nggih, nuwun sewu sangat. Kula sing tenagane entek Bu dados niki tek doping nganggo kencur. Ora apa-apa nyong karo ngremus kencur ya Bu ya. Ajine kan sampai jam 5 sore. Cek maning jajal. Tuku aci, engko disi sabar. Engko sabar-sabar jaga telen. Tuku aci diwadahi gelas mangkat ngaji. Mangkat ngaji atine. Nah, kaya kuwi dadi backing vokal. Aja dadi backing soda. Meneng-meneng malah melar. Tuku peci karo tuku pulas berkah ngaji awake lemu. Anak kerolas ciri-ciri pak kandang lemu anak kerolas. Allahumma salli wa sallim ala sakitina wa maulana. Maulana Muhammadin ada dama fi
iwak sepat. Awang ayena kendeng, awang kendeng ora wajib sholat. Tuku beras karunge coklat. Yena ngaku waras, ora mungkin ninggal sholat. Sane berkah panitia pada soleh rajin ibadah, mangan tomat nginum jamu dicampur cengkeh, bu ibu muslimat awake lemu gelange ake. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya, sallu alaihi. Grup rebananya dari mana? Al-Ma'wa. Al-Ma'wa. Fatayat Cipari. Cipari. Campur muslimat. Yeah. Tepuk tangan dulu dong buat ibu-ibu berdikari luar biasa. Karena semangat Fatayat muslimatnya kula sawer 500.000 niki. Alhamdulillahirabbil alamin. Sami-sami. Pinter nggone mangsuli. Ora serepot-repot tapi ditampani. Kula seneng nyawer santri. Niki santri nggih? Santri tapi mandan kaplak sedidik. Santri niku sedang belajar mendawamkan sholawat, mboten kelalen ta'alum golet ngilmu. Muga-muga tambah sholawat, tambah mahabbah. Tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Wow, panitia sambutane dawane kaya lagi lomba pidato. Lewi-lewi Pak Lurah, ampun kondur Pak Lurah. Enten pun di Pak Lurah. Lagi persiapan, saya tek-tek-tek karep barang gawe. Alhamdulillah. Pak Lurah ampun ngendikan, panitia ampun ngendikan. Sing kempal sedaya wonten mriki wajib gede syukure kali nikmatipun Gusti Allah. Sebab ternyata kaparingan sehat panjang yuswa saged kepanggih tanggene bulan Rajab. Mula Gusti Allah ngendikaaken bilih 1 tahun ada 12 bulan. Tapi diantara 12 bulan ada 4 bulan yang istimewa. Sing tiga gandengan, sing setunggal misah piambakan. Sing tiga gandengan, pertama bulan Dzulqa'dah, yang kedua bulan Dzulhijjah, yang ketiga bulan Muharram, dan yang istimewa nomor 4 gene ku bulan Rajab. Ramadan nang ngarep dhewe banter salah. Dan saya pak undang Pak Kapolsek, Pak Daramil, Pak Lurah, Gus Wafa, Pak Yai ngapunten, menawi wonten Cipari ngendikan Rajab niku Rajab nopo Rajab? Nyong takon Pak Yai. Menawi Cipari ngendikan Rajab niku Rajab nopo Rajab?
ora japan tesan mikinya ngomong roh jawabane madon. Manawi Ramadan Sayyidus Syuhur, bulan rajanya bulan. Tapi niki sing dimaksud kalian Gusti Allah teng ayat Al-Qur'an, satu tahun ada 12 bulan, tapi ada 4 bulan istimewa. Sing tiga gandengan, sing setunggal misah piambakan. Pertama, Dzulqa'idah. Yang kedua, Dzulhijjah. Yang ketiga, bulan Muharram. Dan yang keempatnya, bulan Rajab, Ramadan. Saking istimewa nih bulan Rajab, kula panjenengan sedaya wonten sing puasane seminggu leres, wonten sing tigang dinten kuat, wonten sing namung sedinten mboten masalah. Ora ketang ngarah sedina bulan Rajab, jenengan derek mulyakaken agung berkahe bulan Rajab. Nganti rampung bulan Rajab kok ternyata mandore nganti juragan wedhus ora puasa, ya ora masalah. Esana Rajab taun ngarep. Berarti niki tanda donga supaya sehat panjang Mulane tanggene tanbihul ghafilin, ugi tanggene durratun nasihin. Sapa wonge kersa mulyake bulan Rajab, amangka Gusti Allah ana ing swarga nyiapaken bengawan. Sing bengawan teng swarga niki banyune ngungkuli beninge legine madu, ngungkuli putihe susu, lang wangine ngungkuni lengah kasturi. Dicawisaken khusus kanggo sing kersa mulyake bulan Rajab. Syukur puasa dereng saged puasa nggih, monggo bulan Rajab niki kathah-kathah derek ngamaliah maca baqiyatus sholihah. Napa niku baqiyatus sholihah? Maca tanduraning swarga. Napa niku tanduraning swarga? Pakul bungkal sing semangat. Subhanallah. Pakul bungkal. Walhamdulillah. Wallahu akbar. Wala haula illa billahil aliyil azim. Tukang jagal wedhus, sallu ala Nabi Muhammad. Barang kula ngadeg dalam seblambur ya Allah, nang selempetan bana menungsa nang kana ya Allah. Niki ngajine sampai jam 5 sore? Temenan? Saestu? Panitia nimbali kula mumpuni kensoan tenggone pasar kewan pasar wedhus kene niku nunggu 2 tahun setengah. Pinten Bu? 2 tahun setengah kawi tanggane Pak Lurah meteng babar nganti meteng maning. Sing dintenteni bocah cilik ireng merongos, padahal isi materi pengajiane padha karo kiai liyane. Isi materi pengajiane sami kali bunya entuke ngaos bulan Rajab. Tapi kenapa kula kendugi teng mriki? Karena walaupun kula mboten kenal kali jenengan, jenengan gene kenal kali kula mung seklebat dalam nang YouTube, tapi kumpule kula jenengan walaupun ora padha kenale, tujuane sami. Maka ngisuk nang akhirat dikumpulaken sareng-sareng teng suwargi. Amin. Pak Kapolsek kurung amin nggih. Ora doyan suwarga Pak Kapolsek. Ulang. Mohon izin Pak Kapolsek, Pak AKP Priyatno. Ya bener. Pak Daramil barangan nek Pak undang niki kula pun paham sing lagi meteng 9.5 bulan. Kalau sekcam sampai lemu berarti tandane pemerintahe subur, masyarakate makmur. Amin. Amin Allahumma. Amin. Mboten saling kenal tapi tujuan niate sae, sami-sami sae, maka ngesuk teng swargi dikumpulaken sareng karo Kanjeng Nabi. Amin. Amin Allahumma. Amin. Soale ternyata walaupun teng alam dunia niki kok jasate kumpul tapi tujuane beda, maka teng akhirat mriko ruweh mboten saged tepung. Dasare tenggene kitab Majalisus Saniyah, kelak tenggene akhirat kita ada agenda khusus jadwal silaturahim. Nek wis manggon nang swarga
ana catah waktu untuk silaturahim dina Jumat wayahe anak silaturahim soan tenggene tiang sepueh dinten setu giliran tiang sepueh sing tindak maringgone putra putrine teng surga niku. Kemudian dilanjut dino Ahad. Ahad napa Minggu? Minggu napa Ahad? Ya Ahad lah. Masa kul huwallahu Minggu? Nang ngarep dhewe. Dina Ahad wayahe santri soan maringgone gurune. Dina Senin gurune sing tindak maringgone santrine. Mulane senajan jenengan mien dukung kula nganti tekan juara siji nang Indosiar, seniki wis telanjur terkenal mandan viral, kula mboten purun ceramah orang nganggo dasar. Apa dumeh nang internet seniki gampang golet materi, kula mboten purun ngaji mung sekedar lewat Google. Kuatir ngesuk nang akhirat mbah Google ora tanggung jawab. Semanten ukin jenengan, walaupun jenengan saniki ngaji teng YouTube karo kiai sapa bae anak, betul. Model ngaji karo ustad sing kaya ngapa gari milih, sing penting kuatane anak, leres. Tapi senajan gampang gune ngaji nang YouTube, ajang lalek nak karo kiai kampung, ajang lalek nak karo kiai dusun, ajang lalek nak kiai-kiai sinang langgar musola nang kampunge dhewe. Soale napa? Wong ngaji kudu duwe guru. Senajan jenengan ngajine nang YouTube bisa dadek nang lumantari jenengan pikantuk surga, tapi ngajine nang YouTube orang duwe guru, ngesuk nang surga jenengan plompang-plompong. Kenapa plompang-plompong? Sepisan wifi-ne kan ora nyandak tekan surga. Bakul pulsa langka. Soale napa bakul pulsane mlebu surga panerake burung genah? Kenapa kudu duwe guru? Kenapa kudu duwe kiai? Supaya ketika kiai mriki saking andap asore mulang ngaji bisa masuk surga, muga-muga kulon jenengan jamaah santrine bisa kecawe lalohuma. Amin. Utawa nyong santrine sing mlebu surga disit, muga-muga nyong bisa nyawel karo sampean. Dadi ki judule pengajian cawel-cawelan. Sale punten nun sewu, kula pernah mangkat ngaji mandan tersinggung. Tersinggunge niku jane panitia tujuane sae. Pengajian di depan saya khusus retep niku meja ditulis masing-masing. Meja bupati dewek, meja camat dewek, meja kapolsek dewek, meja dan ramil dewek, mejane Pak Lurah nggih piyambak. Tapi giliran kiai-kiai didadek nasa meja mak seretet tulisane kiai lokal. Nyong batin bu, nyong orang, aku orang lakoni, tapi nyong mikir, mikirin iku dumeh ngundang mumpuni juara dai Asia, kemudian kiai kampung diarani kiai lokal. Anggeran kiai lokal berarti anak kiai internasional. Maaf-maaf, jaman seniki di kota-kota besar nek sing ngisi tausiah titelnya mburi ora LC, ora lulusan Kairo, ora lulusan Mesir, kue kiai ora payu ngaji nanggone kota-kota. Padahal maaf nun sewu, aja nyepelek na kiai lokal. Soale ternyata kiai lokal tombak utama nang masyarakat. Bukti nyata kita ngerti dongane wudu merga kiai lokal, ngerti tuntunane sholat merga kiai lokal, ngerti syarat rukune sembayang merga kiai lokal, kula panjastui bisa caturutan merga kiai kiai nyaman dan kalau direwangi ada ngucap lokal tok pelit banget pikir nganti ben nganti jam 5 sore gue ngaji ulang ngerti dongane wudu merga kiai, ngerti dongane sholat merga kiai, bisa maca Al-Quran merga kiai, ngerti syariat agama merga kiai, walaupun amplope mumpuni lebih gede ketimbang kiai.
kok disi tak cekeprok. Memang gede nih amplop, lebih bayarannya gede mumpuni ketimbang kiai lokal. Tapi nek masalah ampuh donga, lebih ampuh dongane kiai lokal ketimbang dongane mumpuni. Tepuk tangan disit loh. Segede tuan tak tadi perintah kon keprok itu barangan. Keprok itu benar telenggonge. Loh ngapunten, memang bayarannya kuwi gede ketimbang kiai lokal. Pirsan ini kok mbak kiai. Sarung siji-sijiri penganting linting mentul-mentul kesok beker motor. Banget ora ada duit nggo tuku sarung. Tapi nek ampuh donga, ajane balik nak karo kiai lokal. Kenapa? Karena kiai lokal kiai kampung kagungan sifat asyhadurruh. Saya ulang, kiai kampung kagungan sifat asyhadurruh. Dongane nyambung karo Gusti Allah. Kenapa dongane kiai kampung malah lebih nyambung? Karena gone mulang ngaos, mulang ngaji, ora kepingin viral, ora kepingin lebu YouTube, ora kepingin terkenal. Ketika jenengan mangkat tinan tok be kiai pun seneng. Betul? Leres. Ora ngarep-arep bayaran. Sarung boro-boro na gajah duduk ana manggana pelem. Boro-boro BHS. Sing penting sarungan santri ini mangkat ngaji, muslimate semangat ngaji. Niku tujuane kiai, mulane justru kiai lokal malah dongane lawi ampuh ketimbang dongane mumpuni. Tur nuwun kiai, didongakaken kiai-kiai kampung paringi sehat panjang umur. Amin. Yuswa sing manfaat. Amin. Keluarga sing mawaddah warahmah sakinah. Amin. Paringi dzuriyah sholihah. Amin. Nyumrambahi kali kulon jenengan para jamaah. Amin Allahumma. Amin. Maka walaupun kita tidak saling kenal, tapi tujuan niate sami, ngesuk nang swarga dikumpulaken bareng karo Kanjeng Nabi Allahumma. Amin. Tapi walaupun jasate kumpul, tapi tujuan niate beda, ora mungkin nang akhirat ruweh tepung. Buktinya to sinten? Fir'aun karo bojone. Fir'aun niku duwe bojo, istrinya niku solihahnya luar biasa, namanya Siti Asiyah. Siti A? Siti A? Nek Siti Aisyah garwane Kanjeng. Tapi nek Siti Asiyah bojone Firaun. Siti Asiyah niku solihahnya luar biasa, tiap hari lesane basah kanggo zikir, mengesakan asmane Gusti Allah. Dan ternyata duwe bojo jenenge Fir'aun durhaka durjana nganti maaf bajingan betengike nemen. Maaf ki mandan kasar. Wis bajingan ketamban tengik. Wis saking lawase nggone dadi kafir sampai expired you know. Kadaluarsa. Saking lawase nggone dadi kafir. Tapi ternyata satu ketika Siti Asiyah niki remane rambutnya lagi disisiri nang pembantune. Ora sengaja kersaning Gusti Allah menika pembantune nibak kena sisir yang terbuat dari kuningan. Mak klunting tiba karena kaget Siti Asiyah niku kaget ngucape subhanallah. Wong biasa zikir kaget pun sing diucap asmane Gusti Allah. Beda karo wong pasar kewan. Sing ora biasa zikir ngucape kasar, kesandung watu ngomong ya kasar. Assalamualaikum. Selanyah-lanyah nyong ceramah. Kesi reme cakram banget nyong. Yura mungkin kebablasan naring kewan tanggane wedus. Assalamualaikum. Ternyata gara-gara bojone Fir'aun kaget ngucap tasbih, pembantune laporan karo rajane ngene ku Fir'aun. Bareng dilaporan maring Fir'aun, Fir'aun murka besar. Akhirnya sing wadon dihukum dengan cara nang Fir'aun bojone dhewek digodhog direbus nang panci. Senajan digodhog direbus tetep lesane pun zikir ngucap asmane Gusti Allah. Ya Allah, sing dikepingini kula jenengan
pada wong awam kan kepingine keluargane suamine soleh, istrinya soleha. Allahumma. Tapi jangankan kita yang awam, keluarga Nabi saja ada yang diuji. Suaminya soleh, istrinya durhaka. Keluargane Nabi Nuh alaihissalam, keluargane Nabi Lut alaihissalam, suaminya soleh, tapi istrinya durhaka. Yang istrinya solehah, suaminya durhaka. Keluargane Fir'aun, suaminya durhaka, istrinya solehah. Cing dikepingin iklan jenengan, suaminya soleh, istrinya solehah. Contoh, keluargane Nabi Ibrahim alaihissalam, suaminya soleh, istrinya solehah. Wis jenengan milih, nek kon dadi keluarga, arep milih keluargane Nabi Nuh, keluargane Fir'aun, napa keluargane Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim, tapi Nabi Ibrahim bojone papat. Iya siji maning. Salah-salah, ulang-ulang. Nabi Ibrahim bojone papat. Tak ulang. Nabi Ibrahim bojone papat. Karena urung ngerti. Nabi Ibrahim bojone papat. Pamer-pamer. Ki nembe anake pengajian jamaah ngarani ibunya ini pamer ki nembe anake. Yakin pas pasar kewan tok kene ki. Ki udah lagi pamer. Selangkah-langkah tukang ceramah ki bisa dadi nilai dakwah ki nyudu lagi pamer. Nyong lagi cerita hukum efeki penaca terjadi tumpang lamar kayak gue Mbekayu Sartinah. Kayak nggak disit aja pamer-pamer boy kan. Dalam-dalam. Oh selamat, makasih ya Allah. Ngeten-ngeten teng Cilacap niku ana basa aja nganti terjadi tumpang lamar. Tumpang lam wong tumpang lamar ke jan ora ilok banget kowe. Kenapa ora ilok lho? Kanjeng Nabi kan ngendikaken, "An-nikahu sunnati famar rahiba an sunnati falaisa minni." Pernikahan adalah peraturanku kata Nabi. Barang siapa tidak menyukai sunnahku, maka dia bukan termasuk golongan umatku. Sing dimaksud teng mriki bukan umat jeng Nabi, orang mung sing ora gelem nikah yang menggagalkan pernikahan orang lain termasuk bukan umatnya Kanjeng Nabi, menggagalkan pernikahan orang lain termasuk boten seneng karo sunah Kanjeng Nabi. Contoh ngeten. Kula mumpuni wis dilamar karo santrine Mbah Khudori Tegal Rejo Magelang. Yang ngapurane sing ganteng-ganteng Endang Ramil Kapolsek sing pilih ya wong lanang sing sarungan. Angger milih kiai mestine ya wis kagungan bunyai. Aku enggak mau jadi yang kedua ya, sorry hello. Emangnya gua wanita apaan? Sing tegolet sing sarungan, sing bisa ngimami nyong, dhuwur ngilmune. Soale napa? Nek nun sewu golet bojo kok kaya contoh Kang Sarwono umpamane. Sholatnya jamang ada ngelongan kadang-kadang ngasih dadi kentolodong ngegele kitab toret ditoto dikeret dinantina nang pos kamling teplek kue kasut teplek kue bedor teplek kue cingik sholatnya jarang dinantina dadi kentok. Lah uli bojo kaya nyong, lah para dinandina nyong dadi tukang sentak. Dinandina sing lanang sentaki, padahal wong lanang kan kudu diayani, Bu. Lah si lanang ngucap, "Dek, tulung ke anu gawekna wedang kopi ya." Merga nyong titel lebih dhuwur, ngilmu lebih dhuwur ya semur kopak kopi. Kopak kopi. Sentaki tok isine. Sing lanang ngucap, "Anu, Dek, tulung ke dening Mas gulune cengeng temen ya, tulung." Pleret nak nganggo minyak telon nyong semur copot kan rep
repot, tapi angger sing dikolet sarungan. Nyonya pokoknya sendiko dawu, lis uli kiai, uli anak santri, anak kiai anu santri lah. Dina-dina terlus-lus nang nyong. Kula wis dilamar nang santri Magelang kana. Lah ternyata nyong wis kena-kena dilamar, bapake kula jawab, umpami nene iki nggih gambaran. Nuwun sewu nggih Mas Santri, niki mumpuni kan jadwalen pun penuh nganti 2020. Dados niki yo kudu musyawarah kali manajemene, kali Pak Kiai, kali guru-gurune mumpuni kersane antuk kenginjang ijab kabul, jenengan nggih saged memahami. Tulung kula diparingi waktu sewulan, umpami ngaten. Niku sakhibahnya. Lah ternyata dheweke kanthi nunggu kula sewulan, berarti dalam satu bulan itu entah kula jawab iya ataupun tidak, wong tane kula mengiyakan ataupun tidak, tetep kula niki pun dilamar jenenge. Lah ngerti-ngerti kula niki pun dilamar kok pak undang nglamar mumpuni. Engko disik lagi contoh. Menaki ku gambaran ben paham ben fakih niku tersampaikan. Lah pak undang nglamar kula, tindak tenggene guboke kula, Pak Arwan, ramane nyong jeneng Arwan. Pak Arwan ki ya, jenenge santri kan wong ora duwe duit. Dina-dina paling kur gedadar-gedodor sarungan tok. Ki karo nyong sing jelas-jelas PNS ki. Nyong gaji jelas gajian, bengkoke nyong ya nyong duwe bengkok barangan. Angger mumpuni gelem dadi bojone nyong, mahare 1 miliar Pak Karwan. Yo larang kiai kondang. Gara-gara Pak Undang bilang begitu, bapake kulo mikir. Akhirnya gara-gara mikir, beratlah karo lamarane Pak Undang sing akhirnya maune arep iya jawab lamaran pertama, tapi karena Pak Undang ngiming-ngimingi 1 miliar, bisa jadi bapake kulo abot karo Pak Undang malah mengiyakan lamarane Pak Undang. Maka Pak Undang sudah disebut bukan umatnya Kanjeng Nabi karena telah menggagalkan pernikahannya orang lain. Niku ngaten. Lah ni wong tumpang lamar kuwi ora ilok. Soalnya sampai disebut bukan umatnya Kanjeng Nabi. Jangankan modele kados niku. Contoh malih, Pak Undang lamar tanggane kene daerah Pasar Kewan. Lah ternyata wis lamarane ditampak kantun nunggu ijab kabule, lagi tuku rokok nang gone Pasar Kewan kene. Jeble sing bakul rokok ngucap, "Geh, Pak Undang, apa temenan arep kulianake Sarwono?" "Geh, Sarwono berat usolat. Anake yang buka yang apa? Engka Sarwono be ngone salat denglongan, sing maune Pak Undang wis mantep arep bener-bener didik bojo sing arep diuli, tapi ternyata gara-gara anak bakule rokok ngucap seperti itu, akhirnya Pak Undang ngurungaken niate. Lamarane mboten sios, nikane mboten dadi. Maka ternyata kue bakule rokok sudah disebut bukan umatnya Kanjeng Nabi karena menggagalkan pernikahannya orang lain. Maka nyong kayak kinyu dagi pamer kinyu. Agawe ngerti kon aja terjadi tumang lamar wong pernah kawit tau anu Gus Wafa lirik-lirik nyong barangan. Lirik-lirik batin bocak uling je temen kaya kaya santri ini sapa jane kayak gue. Maka yang namanya tumpang lamar neko railo, ketika jangankan saya seorang public figure, putri jenengan anak gadis kita, ketika jenengan nampil lamaran kan minimal RT kudu mengetahui supaya nopo tidak terjadi tumpang lamar niku. Nabi Ibrahim bojone papa dan pinten papa kita diterus napa orang ngene cerita. Nabi Ibrahim bojone papat niku mboten sembarangan duduk karena nafsu. Contoh Kanjeng Nabi garwane lebih dari 9 niku duduk karena nafsu, diantaranya perintah saking ngarsane Gusti Allah. Istri Kanjeng Nabi yang nomor 11 namanya Siti Saudah. Siti Saudah, putri seorang raja dari Raja Somalia. Ireng guys. Napa? Ireng putrine Raja Somalia Siti Saudah
irenge luar biasa. Ning senajan ireng wong putri seorang raja tetep kaparingan berkah titel. Nanging raja Somalia putrine kue Siti Saudah randa anu randa tua wis murag. Monopos. Tapi kenapa dinikah kali Kanjeng Nabi? Karena perintah saking ngarsane Gusti Allah, nikahi Siti Sauda senajan kulite ireng ning akhlak kelakuane sae. Sampai Kanjeng Nabi wafat, sampai Siti Sauda meninggal dunia, mboten nonton keturunan. Nanging ternyata berkah luar biasa sampai pembantunya Siti Sauda ngrumati Siti Sauda niku sampai kagungan putra saking pembantune. Masya Allah pembantune duwe anak cerdasnya luar biasa, alimnya luar biasa karena berkah ngrumati istrine Kanjeng Nabi. Semanten ugi Nabi Ibrahim, bojone sekawan niku bukan karena nafsu, karena nikah pertama dengan Siti Sarah. Ketika Nabi Ibrahim menikah niku 36 tahun dengan seorang perempuan dari suku Babilonia, Siti Sarah namanya. Gede dhuwur lencir kuning irunge bangir mripate belalak kulite putih irunge mincis lambene tipis meringis-meringis ayune persis kaya mumpuni. Ngene goyo ora terima banget yo sampean kok. Saking cantiknya suku Babilonia terkenal niku sampai bola matane warnane biru saking cantiknya. Ya beda tipis karo ayune wong pasar kewan cipari kene. Nek Babilonia bola matane biru kene ijo nek weru duit. Tapi ternyata Siti Sarah dinikana Nabi Ibrahim nganti taunan remeteng-meteng olah tanggane nggone gosip nggone ngrasani luar biasa. Jebule wong rasan-rasan ora mung jaman siki, kawi jamane Nabi Ibrahim ana wong rasan-rasan. Nah jaman seniki ana bae kadang tangga perak ben nggone ngomong nyelek utak. Wis tua ora bojo-bojo dheweke liwat prawan tua. Kaya sing ngomong. Ya Allah Tegal temen ngarani nyong prawan tua. Ora masalah prawan tua, sing penting sugih. Guyonan punya guyonan non sewu. Ternyata zaman seniki kadang ya nabe tangga nyelek utak. Bareng wis payu bojo sih dirasani. Jerene kuliah tekan sarjana bareng bojo sing lanang tukang deres. Barang wis bojo ora meteng-meteng sih dirasani. Puluhan tahun anu bojo ora meteng-meteng. Ketenger mesti sing lanang anu ora urip. Barang wis meteng anake lahir, tilik bayi sih gelem rasani. Ya Allah, dene lambene ora mirip ramane ya. Dene malah lambene mirip Sarwono. Sing rasani maning ya Nabi Muhammad. Nek mau ngelek rebanane mawon sakit napa mboten mangke. Dados full darbukane nate si balita melas relok Bu. Nutuke berakongan. Nggih paling didona mi ayam pe meneng. Jenengan kan tek sawer 500 kuwe. Nyawer be 500 nutuke jan kaya kowe temen kok. Ki ngene ngiring nganti jam 5 sore soane. Nggih Bu nggih. Ngajine sampai jam 5 kan? Nggih. Ya takon tok nyong genana karo sampean. Salu ala Nabi Muhammad. Teng dunyane niki, walaupun nun sewune antuke urip jasate kumpul tapi niate beda, among kok sesuk nang akhirat ruwe ora kumpul. Tapi kula panjenengan sedaya duwe guru, senajan ora padha kenale dudu keluarga, tapi kok tujuane sami, ngesuk sarang-sarang dikumpulaken teng swarga. Allahumma. Wong tua karo anak, anak karo wong tua, ana masalah niku wajar. Pramila kenging napa? Sedajan kula panjenengan sedaya kalau tiang sepuh ana masalah niku wajar. Sekali kawe salah, jangan sampai nanti tekan petuk mati durung jaluk ngapura. Wingi kejadian anak bocah semaur lah. Orang jaluk ngapura karo wong tua ora masalah. Sing penting esuk nang akhirat bisa mlebu surga. Soale apa gara-gara nih jan? Ramane nyong wingi pas gambekane klokor-klokor. Bagi warisan jan blas ora adil. Malah gara-gara warisan karo sedulur kandung nganti taunan rata kontakonan. Gara-gara warisan karo sedulur kandungan dalam kepapasan plengos-plengosan. Ana wong kene kae kowe? Ana wong kene kae kowe?
mangkat wonge. Sing kaya ngapa bentuk e? Na'udzubillahi min. Mulane kenging nopo? Tiang sepun niku namung kuatir siji. Wong tuang rumati anak ngarep-arep kapan gedene, tapi anak-anak rumati wong tua ngenten-ngenteni kapan? Oh. Model wong Cipari iki kuwe. Mlaku menangan sagawean jenengan. Bu. Bu. Mulane nang kitab Majalisus Tsaniyah niki dijelasaken ngesuk nanggone akhirat, kumpule kula panjenengan sedaya karo keluarga, niki ternyata ana jatah wektune. Nanging kok panjenengan nang alam dunya karo tangga teparo ora akur, karo sedulure kandung ora akur, lah kepripun nang surga arep kumpul? Maka kenapa senajan niki rojab jenengan puasa, maca zikir kata ngamaliah, ben supaya ngamaliah pribadi kita ditampak nangarsane Gusti Allah, sangkut paut karo hak Adam kudu terselesaikan. Jaluk ngapura karo tangga teparo. Jangankan jaluk ngapura, tilik wong meriang beana turane, tilik wong meriang beana adabe, masih nang kitab Majalisus Tsaniyah. Tilik wong sakit adabe pertama, dongakna supaya cepet mari, dongakna supaya cepet ma. Mantun. Karo kiai ora basa. Ulang. Kula panjenengan sedaya tilik wong mriyang dongakna supaya cepet ma. Mari. Sing tua aja basa karo sing enom. Kudune sing enom basa karo sing sepuh sebab mantun karo mari niku sa. Sae. Angel cerine. Cerine nyong kiai angel. Anu kiai sakarepe dhewe kae kaya Buya. Tilik wong sakit dongakna supaya cepet sembuh. Saling ngapurane jaman saiki wong salah paham, tilik wong mriyang kudu ngenteni lebar panen. Arep tilik wong sakit kudu adol pitik. Soale anggar tilik wong mriyang ora nyangking tanggane gosip gunjing, betul. Jangankan diomong nang tanggane wong tilik wong mriyang orang nyangking be malah sing mriyang melu ngrasani. Ya Allah, ya Rahman. Age teman rasane wong angger mriyang ya. Nembe ngadeg sedhela dengkule kenceng. Kempole manteng. Tapi kemo panae anu Pak Lurah karo Gus. Hafa. Penai tilik karo gawa buntelan kresek. Cacal anak kiai anger tilik wong mriyang ngisine ke mlenos-mlenos buntelan anu apa. Dibukak nang putune niki Mbah, gula kopi teh ya Allah. Calon DPR ora pengertian. Monyong ben mriyange setruk kon medang kopi. Tapi pernah mau lurae orang gawa buntelan tapi gawa hamplok. Jajal ke lurah Ciparian wis lunga kaji arep barang gawe. Tilik wong mriyang jajal amplope isine pirah. Barang dibuka niki Mbah 20 ya Allah. Jerene bengkoke hamba. Lurah tilik wong mriyang 20. Jebule dadi lurah melarat ya. Inilah sebabnya tilik wong mriyang akhire kudu nunggu lebar panen minimal kudu adol entuk disit. Men kirane nggone tilik bisa nyangking padahal aturane nang kitab Majalisus Tsaniyah cukup mendoakan supaya cepat sembuh. Nyong ngomong kayak iki ngisuk kana wong tilik ora nyangking jere mumpuni. Ajaran apa mumpuni? Ya aja bu, kowe nyong krungu nyampe natok karo sampean. Syukur ya karo nyangking gawa oleh-oleh, gawa buah tangan. Tapi jene tilik wong mriyang sing mriyang berat doyan mangan. Kenapa ora doyan mangan? Lho, ketika wong mriyang sakit. Ketika nawong mriyang wong sakit,
ternyata Gusti Allah niku ngutus malaikat-malaikat dukeni. Malaikat yang pertama ditugaskan untuk mencabut cahaya pasuryane. Itulah kenapa wong mriyang wacae Bu ngucap cetok penjenan pelit nyung direwangi berganti jam 5 sore. Ulang. Malaikate ditugasna ken mencabut cahaya pasuryane. Itulah wong mriyang wacae Bu. Malaikat yang kedua ditugaskan untuk mencabut daya kekuatane. Itulah kenapa wong mriyang badane lem. Sing ketiga malaikat diutuskan mencabut indera perasane. Itulah kenapa wong mriyang ora doyan ma. Kena ora doyan mangan lagi waras ora nasi nawani panganan. Wong mriyang KBKB pada gawa jujuk-jujuk nanti jejel-jejeli panganan. Sate ya. Mangan sate ya, mangan sate ya. Apa sing mandan kepenak dilek ya sing ana kokoe golek mangan golek ya. Ya sing ana duduhe ya. Mangane anggur ya, mangan anggur ya. Agi waras langkah sing nawani. Bareng mriyang KBKB pada nawak-nawak kena, betul. Tapi sing paling istimewa bagi orang yang beriman, diuji sakit kok dia sabar, diuji sakit kok malah tambah qanaah, diuji sakit tambah imane karo Gusti Allah. Malaikat yang nomor 4 ditugaskan untuk mencabut segala dosa-dosane. Alhamdulillah. Dicabut dosane seneng mboten? Seneng, tapi kan mriyang. Wong mriyang ngemek banyu wudu ben minggring-minggring. Betul. Padha kali jenengan tuku TV sing modele tipis banget layare mereke sungsang. Saking tipise tuku TV 24 inch tapi mripate beleken. Nikmat napa mboten? Tuku sofa regane 14 juta tapi bokonge wudunen. Nikmat napa mboten? Wong mriyang sing iman karo Gusti Allah memang dicabut dosane, tapi kan mriyang mestine salate kurang tumakninah, mungkin salate kurang khusyuk, maka dia yang ternyata diuji sakit kok konaan rima ing pandum, dia diuji sakit tambah imane karo Gusti Allah, maka dheweke kepingin ikhtiar sembuh, kepingin mantun, maka Gusti Allah mangsulaken 4 malaikat niku wau. Malaikat yang pertama ditugasaken mangsulaken cahaya pasuryane. Nek ciri-ciri arep sembuh biasane wajahe mulai abang maning, cara kroya diarani beger, cara kene dalam cara Cilacap beger kroya tapi mriki napa dalam sani nggih pernah dalam cengar iki jenengan basane nganggo planet ngendi sih? Oh, bahasa kene kon pasar kewan. Yo nembe ngerti ana cengar lho. Padahal nyawang Cilacap. Cengar. Cara kon kula kroya beger. Salah ana urutane kowe. Nek wajahe wis beger, malaikat yang kedua ditugaskan mangsulaken daya kekuatane. Wis beger terus bergas. Ayo kowe. Nek wis bergas malaikat nomor 3 tugasna mengembalikan indera perasane, beger, bergas, waras, mangane geragas. Nah, kemaruk diarani. Cara kene apa? Pada baik, senengi madan-madani. Tapi ternyata malaikat si nomor 4 ora diperintah-perintah, dheweke protes karo pangeran. Ya Allah, dene ora diperintah dhewe kan? Denang apa sih? Kenyo nyekel dosane Kang Sarwono. Kang Sarwono wingi diuji sakit, tapi kok tambah imane karo jenengan. Nyong kan ditugasna nyabut dosane. Lah masa nyong nyekel dosane Kang Sarwono? Ya bebon nyong. Ya wis, jebule ke Sarwono, tak uji mriyang malah tambah imane. Aja dibalekna kowe bareng mari. Tapi ke dosane Kang Sarwono, ngana? Buang sing adoh maring tengah segoro. Nggih, sedika dawuh Gusti tenanan. Malaikate mabur ana ing tengah segara buang dosane Kang Sarwono. Itulah kenapa air laut rasane asin. Kenapa air laut rasane asin? Karena yang manis adalah calon suamiku. Hehehe.
Arane ngaji karo prawan mepet kayak gue bu. Biasanya angger gombal gue kan bagiannya wong lanang. Lanyong kising gombal mumpuni kena mumpuni ki mandan Laura. Lanang ora wadon ora. Tapi sing ngerti wadon temenan yang esuk bojone nyong. Sakjane kula niki wis diomongi kon mandan ngurangi nggone lenjeh, Bu. Nah, tapi nanu dasare kaya ge, Bu. Nangger ora ora lenjeh ora liake. Ake jamaah mesti sallu ala Nabi Muhammad. Balik mali, dados air laut rasane asin, niku memang Gusti Allah menciptakan supaya ketika anak kewan-kewan mati nanggone laut, maka rasane asin niku mengurai bakteri supaya tidak mencemari karo kehidupan sing nang daratan. Seromantis niku Gusti Allah. Tilik wong sakit, dongakna supaya cepat sem. Yang kedua, tilik wong sakit adabnya adalah kasih motivasi, dukungan, support karo sing pada nunggoni wong sakit. Ahli waris anak keturunane sing lagi pada nunggoni wong sakit dikasih semangat. Iya Allah Sartina, jenengan ki mantu kok gemati teman karo mertua ya. Ya Allah, insya Allah bisa ngangkat derajate sampean ya Sartina. Kudu sing sabar pancen ngurmati wong tua. Apa maning ngurmati wong tua, ya Allah makin tua tambah rewel, tambah tua tambah bawel. Jadi sampean goning ngurmati aja karo ngomel-ngomel. Kudu sing dawa ususe ya Sartina. Rewel-rewel bocah sih kadang-kadang nangis malah nyenengi. Bocah rewel nangis bingung ngucap mana giginya, mana giginya. Bocah nyengir gawe ati adem lah ngrumati wong tua rewel, mana giginya, mana giginya. Bareng nyengir secipari bubar kabeh, menyengire pada karo malampir. Wong tua siji bisa ngrumat anak wolu, tapi anak wolu durung mesti bisa ngrumat wong tua siji. Betul laras. Lan wong tua niku namung kuatiri setunggal duwe anak wis dhe pangkat jabatan, wis di sekolah nak dibiayani, tapi ora gelem gemati karo wong tua. Jebule sampe nang kitab Usfuriyah, mayit-mayit teng kuburan tiap dina ndonga. Napa dongane mayat-mayat teng kene kuburan ngene ndonga, Allahumma ij'al ahli min ahlil ibadah. Begitu doane jenazah nang gone kuburan. Allahumma ij'al ahli, ya Allah, dadosaken anak keturunan kula min ahlil ibadah, dadi keturunan sing padha rajin ibadah. Ternyata sing ditenteni nang alam barzah bukan bandane anak, tutu derajat pangkate anak. Sing ditenteni adalah dongane bocah soleh solehah. Amin Allahumma. Sekedap niki kula nampi titipan amanah dari panitia, sebab niki amanah wajib saya sampaikan. Ngapunten Forkom Pincang Kapolsek Dambarami Pak Undang, Pak Kiai Gus Wafa, para sesepuh sedanten, wonten ketua Pemuda Pancasila juga. Niki kula mau wajib menyampaikan amanah. Ngapunten sekedap nggih Bu nggih. Iklan rin sekedap niki. Mumpuni ya Allah kaya surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Aduh meringgani banget ya Bu. Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh kami keluarga besar masyarakat Cipari, khususnya lingkungan pasar kewan Wedhus Cipari. Alhamdulillah. Kabar buruknya untuk ikut merewangi bahasa planet mana tuh, dalam rangka ikut merewangi pembangunan musola Al-Amanah, duit infak sedekah jariannya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Tulisannya kados niku, cuma kebablasan gone maca. Ngapunten sangat, panjen rawuh temriki sepindah silaturahim, kaping kalipun kagem pengaosan. Lah tapi niki kaping tiga diajak kangge sodako. Kami mengajak, tidak meminta, nun sewu. Tenggene kitab Sirul Asror. Tenggene kitab Sirul Asror, kitabe Syabdul Qadir Al-Jailani. Meminta-minta hanya untuk makan niku makruh. Nggih sekedap-sekedap. Niki kudu sabar banget ya Allah. Tabahkanlah hati hamba nganti jam 5 sore iki ya Allah.
Tanggene kita Zirul Asrar, kitabnya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, meminta-minta hanya untuk makan makruh hukume. Halo? Halo? Jaluk-jaluk munggo mangan makruh hukume. Tapi sedekah sing paling apik sedekah nggo nyambung uripe wong. Jenengan di tangga, miskin duafa, lansia jompo ora bisa kerja, ora duwe anak umahe gubuk reot. Jenengan sedekah bentuke sembako. Nggo mangane dheweke seminggu niku sedekah sing paling apik. Tapi sing jaluk-jaluk makruh hukume. Ngaten nggih, Bu? Kami tidak meminta tapi kula ngajak. Karena ngajak, nun sewu, kotak infaknya dimulai dulu dari saya. Dari saya. Oh, nggih pun temriki. Sekedap sing temriku mandekrin, niki jilbab pink sebelah ning Wafa adalah asistene kula. Walaupun asistene nyosi nyemplunak duit, tetapi duitnya nyong. Ya tak kowe ngerti disit, mbok jelas salah paham. Kenapa kok dimulai dulu dari saya? Karena kan kula sing ngajak. Konek nyora mulai sedekah dikira nyong Ustaz ajar koni, bisa ngajar, bisa nglakoni. Lan jenengan gone sedekah mas tatok tum ngukur kemampuan, ngukur kemam. Kirane sugih, gone sedekah ya umume wong sugih. Tumpakane motor pecek, gelangi selengan nganti tekan sikut. Ali-aline sekeong-keong, kalungi dawane tekan wudel. Masa sedekah nggo bangun langgar ku 2000 kan isin karo wudele. 2000 disolasi maning. Ya sedekah duit sih duit, tapi kan mas tatok tum ngukur kemampuan. Monggo kotak infake mubeng. Nggih matur nuwun sangat ning Wafa alhamdulillah. Jenengan ora padha sedekah apa ora? Oh ya wis ya. Mung lagi nampani sawarene nyong mumungan malah disodakona ya ora apa-apa. Pada-pada sodako monggo kotakin pake muter. Jenengan ngrogo sak dompet. Ya iya kan persiapan disit ngrogo sak dompet. Sing ora nggo dompet utang disit karo sebelah. Ngesuk nek ketemu sarutangi monggo. Bapak-bapak silakan persiapan ngrogo sak kathok. Pak Haji sarungan ra kathokan ya. Isara papa seroko-roko ya silakan monggo. Kotak infake muter. Sepindah mali. Hari ini kotak infak bukan untuk mengganti dana pengajian hari ini, tapi mutlak renovasi musala kita Al Amanah, musala tenggene Pasar Kewan Cipari. Sumangga maca selawat sesarengan. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi rajaba, Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa balighna ramadana wa sya'bana wa balighna ramadana. Salawat sareng Allahumma ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Niki mendung bleret-bleret kepripun Bu? Ora Bapak. Oh ya wis mendung peteng kapan udane, wis kadung seneng kapan ijab kobule. Anak-anaknya perawan mepet kayak gini sini. Kotak infake tetap muter nggih Bu? Kotak infake tetap jalan ngajine dilanjut sesuai kanti ngendikanipun Allah. In ahsantum li angfusikum, wong nandur sae mesti panene bakal sae. Jenengan mangke niki sedako bentuke arto nggih Bu? Mangke bentuke arto Gusti Allah mangsulaken teng jenengan ora mesti diganti nganggo duit, tapi diganti dengan badane sehat, sehate walafiat, uta putih saleh-salihah, karirnya bagus, usahane lancar, keluargane adem ayam tentrem, semangat nglakoni ibadah, semangat nglakoni salat. Niku ganti saking jalan sedekah nggo nolak bala narik rizki, rizki kang mboten manfaat barokah. Allahumma amin. Allahumma lanjut malimu lagi cerita apa ya disodori kae si mau dadi kelalen ora kena disodori cepitir kotak infak lagi bahas. Oh iya, Allahumma ij'al ahli
min ahlil ibadah, sing nang alam kubur kepingin duwe anak keturunan, sing urip nang alam dunya kon pada rajin ibadah. Rajin ibadah, kula tanglet iki, Bu. Wingking mriku assalamualaikum. Masih sadar? Alhamdulillah keduman senek napa mboten? Ora keduman. Mulane mangkate sing gasik. Ya ngapurane anggar panitia karo lurah Kaji Sumono nyapaken kotak infak nyapna senek kanthi 750 setengah ya melas lurah iku dadol bengkok disit Bu. Jenara keduman senek mulane mangkate sing gasik. Kula takone sing sadar apa ora nyong kuatir Bu mendung-mendung kaiki ngantuki. Yang ngantuk si nikmat tapi kan angger ngantuk kan kebangeten gedang kluthuk godhonge sengkleh wong ngantuk lambene ndop gedang kluthuk dipangan uler wong ngantuk mangakaro paham bener sampean Bu mriki Cipari onten jamaah yasinan onten grup tahlilan onten fatayatan onten rutinan muslimatan sing pada istiqomah kue tapi nek wis ngaji rutinan ya jak lalen maaf niki ngapunten salah kapreteng masyarakat dume ahli waris sing ditinggal sedo bisa mbayari pak ustad bisa nanggap ngundang jamaah yasin kadang ahli waris ditinggal sedo malah rame lumaca yasin mulai sini gawe story nang WhatsApp lagi matang puluh dina yasinan nih guys malah orang maca yasin kan idza matabnu adama in qata'a amaluhu illa min salasin sotakotin jariatin awal ilmin yung tafa'ubi awalatin sholikin yada'ulah wong anggar wisedo terputus ngamale mulane sinang kuburan esin donga karena sing urip donga sing wis matian donga sing urip donga ketika berdoa ada kesempatan dijabah oleh Allah dan setiap doanya mendapatkan ganjaran saking arsane Gusti. Sing mati sing donga nang kuburan gone donga ana kesempatan dijabah nang Gusti Allah tapi dongane wis ora oleh ganjaran maning bisa diijabah tapi ora oleh ganjaran. Kenapa ora oleh ganjaran? Lah mangkene iki sing kula sampaikaken hadise. Nek tiang sedo meninggal dunia terputuslah kabeh ngamale kecuali tigang perkawis. Pertama, sedekah jariah. Yang kedua, awal ilmin yuntafa'u bih, ngilmu sing manfaat. Dan yang ketiga, awwaladin sholihin yad'ulah, dongane bocah soleh-soleha. Berarti kan bocah sing pada maca yasin. Aja dume bisa nanggap grup yasinan. Malah anake sing ditinggal sedo, malah ora maca yasin. Yang kok hadise dadi ora awwaladin sholihin yad'ulah, au grup yasinan sholihin yad'ulah. Au ustadin solihin ya dong lah wong anak kira maca yasin maka inilah kula panjang sedoyo cita-cita anak kita dadi kapolsek alhamdulillah dadi tentara syukur terserah arepan dadi pemuda Pancasila monggo citane dadi banser silahkan arep tekan sarjana kuliah tekan profesor B orang asing larang tapi apapun cita-cita anak-anak kita maka tetap putra putri nih titipakan tenggene pakai tenggene punyai titipakan teng pondok teng tepeki kon padanga ngaos karo kiai ora basa wis diomongi guyonan Bu nun sewu jenengan singkirane anak putra putri lagi pada nang pesantren aja cilik ngati tanglet kali Pak Kapolsek santri khotam Quran saged apal 6 juz minimal maka bisa masuk tenggene kepolisian tanpa syarat sing liyane ora percaya takon karo Kapolsek kenapa nyong ngerti wingi kakak saya mohon izin Pak Kapolsek Pak Daramil kakak saya niku nyalon polwan pas lagi pun nyalon polwan kantun bayar administrasi mawon niku teng akpol lajeng kantun bayar administrasi ternyata kiai-kiai kami datang ke rumah guru-guru kula niku melarang kakak saya jadi polwan soalnya kakak saya itu laki-laki Pak. Ibune pada protes dirungokna nemen-nemen tentara kapolsek
ternyata dadi polisi, kirane kok ternyata alhamdulillah nyora dendam yo mandan kemutan yo. Tapi alhamdulillah nggone belajar latihan suara kaki-kaki mien, siki lagi panen, Bu. Suara kaki angel ku ndirok ra kaya ku ya. Ora nek nganggeris tua, aja dinten-tenteni warisan. Dinteni wasiat iki nyeng arep ngomong wasiat penting. Alhamdulillah anake nyong telu sukses dadi wong kabeh langkah sing dadi cempek sing barep nang desa Cipari alhamdulillah dadi lurah rong periode ke sumono kae sumono barep nyong kae nyong ya ora ngundang pak nyong apen-apene toke-toke dadi biyunge kon ngundange pak sumono kae anak bare penyong ke sumono cilik ka wong lurah kaya kaya alhamdulillah nomor loro nang Medan alhamdulillah dadi sentara wong tang ning ngomong angel ora sama wiji paido nomor telu sing nang Jakarta alhamdulillah bisa dadi bos rongsok. Ya lah pada-pada rongsok nanu bose bisa lu ngakacu nu gara-gara ngumpul-ngumpul na rongsok anaknya yang bisa nih telu jadi wong kabeh merga jina kelahirane kawi cilik ngintek puasa nih nang nyong bocah sekolah nyong melu tirakat nane bocah pada gemati karo wong tua ya gue nomor loro nih bisa nih ngalim kabeh lebar sholat maghrib bocah siji tak kirimi hadiah Fatihah ping 40 hadiah Fatihah semilai rokemani rokemi alhamdulillahi robbil alamin rokemani rokemi ora sepadang guyu ora gangel-angel ngene ngomong udah. Jenengan seneng meriksani kula teng YouTube lah nyong ora pernah ndeleng nyong masa jeruk mangan jeruk nyong pernah sepisan ndeleng video neng nyong ya Bu ya nyong malah geget kepinggel-pinggel nyong batin ke anak siapa bocah lenje banget kayak iki ya Allah nah ora tek tonton maning nang nyong ternyata tilik wong sakit nunggoni wong meriang kok ternyata mriyange wis parah tunggonilah wasiate dudu arisane ana tilik wong sakit sakite parah malah barine padha gosip wis tilik Sartina uwis Bu ya Allah nyong tilik Sartina jebule Sartina wis ora nang omah anu digamari rumah sakit ya lah akhirnya nyong serombongan tilik mari rumah sakit jebule nang rumah sakit ya Allah parah banget nganti pating selawer ke kabelang dada nang guna ambekan wis klokor-klokor Bu ya Allah nganti kayak guna ambekan wis nganggo batok sih nang cangkem kayak lo Bu kayak-kayak nih kayak Sartina orang kuat suanger kayak-kayak nih kalau dina satu yang minggu kayak nek jenengan guyu berarti nang kene pada kayak gue dongak na wong cepet mati orang mung makruh tapi haram hukumnya Bu lagi dongakna menggagalkan pernikahan orang lain beudu mati jeng Nabi sing dongakna wong cepet mati bukan hanya makruh tapi haram hukume laku malana lagu ora ketemu prawane tak enteni ya Allah mulai modele wong pasar kewan kayak gini bluak-bluak pon bisa biasa ngereti cempe sih ya Bu ya nang kene ya ternyata sampai anak lagu orang ketemu prawane tak ngenteni randane ki lagu mandan salah berarti kan ana dua pilihan pertama dongakna supaya wis ada nasar apa ya Bu dereng ki nyong ora budek ya nyong ya takuni bener-bener ku ya ane ki pun adan asar soalnya nopo kulo kan mau minggah kasik jane kulo dugi mriki setengah kali Bu tapi ternyata niki non sewu sanget dugi mriki sambutane dawa banget acarane kata maksud kula dugi gasik eman-eman lho kula gasik niki mung plampang plompong wis jagung ditawani nginum ora nang panitia nyujen ora ditawani nginum nang kono kene nang lokasi transit kono kuwe
orang percaya kita kon karo pak undang, karo pak kapolsek, karo pak daramin, boknya karo pak kapolsek kur pelor pelor dok. Panganan pirang-pirang, lapis anak klebon, anak godokan muntul, buah pirang-pirang banget niku. Lah ternyata pas lagi ku anu jenoran nasi nawani panganan. Sarap papalah. Adzan asar rumin Bu monggo pidhangetaken kanthi hikmat adzan asar supados nambing berkat dinten menika. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakum. Alhamdulillah kula panjenengan sedaya tasih kaparingan wektu ngantos dumugi asar menika. Mudah-mudahan umur kita adalah umur ingkang manfaat, langgah kita adalah langgah ingkang barokah. Amin Allahumma. Salatnya wajib, ngajinya wajib, jalanaken wajib tapi nyepelekaken wajib iku salah niku dosa. Pramila karena kita sudah mendengar azan asar, monggo niat salat asar teng sajroning ati sak menika. Monggo. Kenapa kok niati sholat asar saat menikah? Supaya kita tidak dinilai oleh Allah menyepelekan hal yang wajib. Karena kelapanya setuju tintan menikah, tidak ada niatan menunda-nunda waktu sholat asar. Karena memang mau tuh kita merikikan kasih nih Bu. Nganti nun sewu sangat orang yang di dalam hatinya, di dalam pikirannya niku sampai ngucap ya Allah nyongkie arepan kondangan kasih supaya mengkok ketika sholat asar ora nganti kesoren. Nah niku kok wong mikir nganti bagaimana carane nglakoni salat sing temenanan berarti salat wis patrik tanggone atine niki lah wong-wong sing tansah ngurip-urip salat ya bakal diuripi nang Gusti. Maka mudah-mudahan lenggah kula panjenengan sedaya mriki adalah lenggah ingkang beto manfaat beto maslahah mugi-mugi tansah beto barokah. Amin Allahumma. Aniki pun jam sekawan insyaallah pun cukup nggih Bu nggih? Cukup nggih Bu nggih? Lain kali, lain kesempatan kalau pidato sambutannya banyak utawi kathah saged dimulai lebih awal. Kayak contoh kalau saat niki modele ngaji niku malam naik jam 9 turun jam 11 kalau jatah niku rong jam kalau naik ceramah rata-rata 2 jam tapi kalau dugine mesti gasik kados contoh dinten niki kalau dijatah naik jam 2 turun jam oke okay. Matur nembah nun sangat oke okay. Saking Mbak Sinten niki, Mbak Rizka matur Mbak Nun sangat onten Buket, matur Nun sangat Mbak Rizka. Santri saking pundi niki? Saking Sidareja ya ya Allah nganti alamate dek beklalen. Saking grogi niki wadon ketemu wadon be grogi Bu. Matur Mbak Nun sangat Mbak Rizka niki kali memberikan hasil kotak infak. Matur Nun sangat. Putrine jenengan, Pak? Asane songgeng geng Mbak Rizka saking Sidareja jauh-jauh teng Cipari. Kangge pengasan tintan menika onten sing saking tonggo kecamatan barang nggih Pak nggih. Onten. Onten mboten namung Cipari mawon. Wanareja. Wanareja barangan saking Sidareja matur dan sangat Mbak Rizka mugi-mugi nambah manfaat barokah. Nanti bisa ketemu malih nggih onten apa malih? Oh door prize nggih leres. Oh ya Allah ya Bu ya Allah jan ketno angin pernah-pernah banget nggih mong kene modele ya Allah. Paringan sabar kula ya Allah. Jangan kondur dulu, ada door prize Bapak Ibu. Niko door prize sebelah kanan nonton sekitar 5 6 bungkusan door prize saking panitia niki nggih. Saking pink. Oh saking pink busana iklambi Bu ya Allah gamis niki. Pakai pink, oh nje matur sangat pink busana andamel door prize dinten mereka matur barusan ampun kondurmin soalnya niki ayat titipan nama mana ya Allah Gusti Allah pangeran iku lo siap ongge door prize silahkan mangke saged kali panitia mawon niki sing maringi door prize pengumumane kotak memberikan informasi hasil kotak infak untuk rencana renovasi musola pasar kewan
niki pikantuk dana sebesar musala pasar kewan. Ya musala al amanah terkumpul dana sebesar 7.207.000 rupiah. Ulang 7.207.000 rupiah. Alhamdulillah. Pak insyaallah nikah adalah kangge saksi karbatil khotif ngesuk nanggone akhirat gune nyebrang siratal mustaqim kaya kilat nyamber lep der langsung pikantuk surgane Gusti Allah. Allahumma ini kita memulai hari ini untuk perencanaan renovasi. Mudah-mudahan sedekah panjenengan kangge nolak bala narik rizki. Anda tersakan setengah hadir dan mereka ditetapakan imane, ditetapakan islame, ditambahi ikhsane, paringi sehat panjang yuso, yuso ingkang manfaat ingkang barokah, pun paringi sehat walafiat, masyarakat ingkang ahli ibadah, dijauhkan dari wabah musibah, tetes masyarakat ingkang ahlul jannah, amin Allahumma. Ampun kondur, ampun jengarumin, niki sak sampune doa, ada door prize dari Pink Busana. Semoga saya kembalikan kepada Mukosim Melaukot pembawa acara, semoga karena waktu alingkan dipun bagi-bagi. Yang pertama, Perkem Pincam Kecamatan Cipari, Pak Undang Matur Bandung Sangat hadiripun mewakili Pak Camat, Pak Kapolsek terima kasih hadir beserta anggota, Pandaramil Matur Bandung Sangat rawuh beserta anggota, para masayi tokoh sesepuh para ulama punyai Matur Bandung Sangat rawuhipun, rasa membimbing kami warga masyarakat Cipari, Matur Bandung Sangat ketua saking pemuda Pancasila Cipari dan sekitarnya Matur Bandung Sangat Gus Wafa Matur Bandung Sangat sesarenganing lasdaya para sesepuh sabi bari doa mugi-mugi panjang pulang dengan tidak ada halangan satu apa saged kepanggih mali wonten sanes majelis amin Allahumma doa dipun ima kalian panjenipun Gus Wafa leres nggih Bapak Kiai anjeh monggo doa dipun ima kalian akhiral kiram Bapak Kiai sesepuh wonten ing tlatah Cipari mereka sumangga saking kalau setelah penyakit papunten usik wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anjay mangga. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Darumin mangga dipun pimpin kalian Bapak Ustaz. Oke, kalian Bapak Ustaz Wahid Rahim sumangga. Shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sallim wa radallahu tabaraka wa ta'ala sabi rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi umajida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal antimi sultani subhanaka la sisan an 'alaika kama asnada ala nafsika falakal hamdu idha radita walakal hamdu badda rida wa salli asallim ala sayyidina muhammadin fil awalin wa salli asallim ala sayyidina muhammadin wa salli Muhammadin hatta darisal arda wa man alaika wa anta khairul atin wa anta khairul warisin wa anta khairul warisin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al fatiha A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf para hadirin, ini masih ada acara. Mohon sedap nggih.